ngerusui ya Bapak Kimin nih. Kula aturi sugeng dalu sedaya mawon pandemen Karisma Dewata. Selamat merapat. Menawi wonten pamundutan saking Bapak Ibu tuan rumah. Monggo diaturi minggah ke Mbak Uli. Isong pisong angen merkawalas, isong pisong angen merkosayang, Gusti sampek no salamiki, isong make ngeteni, jaluk tolong ojo rohang koyo ketiki cukup iso nepiain hang rasa kaken cukup iso nepiain hang rasa kaken nong sepine angen wangi iso ngerasa no kangen iki kangen hanya keliwat jeru no ngawak riko no ngawak riko no sepine angin dalu garai sun sing piso turu suwi sing tau ketemu suwi sing tau ketemu mas yo moto iki merem sing piso jeleng tapi rasa takkan welas isong tolong rungo kaken cerita suara hati nisong isong pisong angen berkawalas isong pisong angen berkosayang Gusti sampai kena salamiki isong jawab tolong
poyo ketiwi cukup iso ngepiain nang rasa kaken cukup iso ngepiain nang rasa kaken. Mbak sugeng rawuh Mbak Enco sak rombongan nggih Mbak. Sadinipun kula aturaken sugeng rawuh kagem Mbak Dewi, Mama Dewi ugi Mas Febri Emi. Spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah. Ketiki ison yo mulo ketiki paran anane sing duwe paran sun sing duwe sun pasrah yai spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah. Kalian spesial kagem
Sinten Mbak Uci? Mas Dika, kalian Mas Dani. Waktu kamja mawar mereka, biar ni hati hampi sembiar. Cinta suci hang sing kepialas, koyo koyo hati loro sesika. Gulatri segeralu Pak Yono, kalian Pak Giono. Maketa ele pengen wayason sendek kuyon kelorona koyo sing ngono maneh. Maketa ele rikolan iso matri janji piara pengen ore piara saiki se
Sugeng dalu kagem Bapak Ibu tuan rumah. Ugi sugeng dalu Pak Piono. Sugeng dalu kagem Bapakku. Spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah. Ugi sugeng dalu Mas Luki. Labur langit, Mas. Thank you.
Spesialnya kagem kang mbokku Mbak Enco ning ndi mawonge gak ketok. Oh lah kae. Monggo Mas jambu alas. Ha. Lah jarene. Apa lisan Mbak? Lah yo. Thank you.
Jackson. Spesial kagem bapak ibu tuan rumah, ugi mbakku, Mbak Encong. Monggo Pak. Request dari Mbak Ratna. Panjenenganipun gedene rasa siji loro kertayana medha janji. Laiso. Telu juragan impang, papat satu hati sampai mati, lima kumantung rasa, enem kanca turu. Matur nuwun nggih, nggih. Dumateng Mas dan Bapak. Ingkang sampun paring sangu dumateng Seniwati Karisma Dewata. Mugi barokah nggih Pak Bu, dengan sak keluarga dipun paring kesehatan, mugi kelancaran rezeki, mugi panjang umur. Amin. Ya Rabbal alamin. Pesanipun benjing lan anggap malih. Amin. Minangkani pamundutan Bapak Ibu tuan rumah. Kok kebangetan mah sambat pelas rono perhatian, jelas ku butuh atimu, ku butuh awamu. Kok kebangetan kaco aku mergo wis tau, wis tau jaru. Biyen aku cepetan suwe-suwe mungah, nuruti kekarepanmu sang saya buta. Biyen wis tau wanti-wanti ojo ngasih lali, but I
spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah, kalian Mas Febi Elmin. Koyong ngene rasane wong nandang kangen, dino wengi atiku rasane pegel. Tansah kelingan kepingin nyawan, sedelo wae wis omong tenang. Sugeng dalu rombonganipun Pak Rianto, bapakku, kalian Pak Piono, kalian Dok Dewi kali Ibu E. Spesial kagem Bapak Ibu tan rumah, kagem Mas Dani, kalian Mas Dika, kali Bu Lina. Sun peluk rikoring ati pungkasan ni sembilan dua, wis katong iso kepilun nolas sekuasa petasnya lorong kepilis rasa ni hati dong dong eriko. Isun duweni kepingin jarang selawas
Spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah kali Mas Wawu niku. Umpamu bisa dipyaleni sing kira riko sun ioni pengen sun percaya saiki neriko sulo Jadi kau
kula aturaken sugeng dalu. Minangkani pamundutan saking Bapak Ibu tuan rumah. Kudu piye meneh anggon kumbuteke tresno iki tulus ramong godolanan wis tak perjuangke mati bingung iki piye kaya mung siji nenengke atimu apa kurang percaya apa kurang bukti tapi wis tak lakoni kudune kowe ngerteni rasa rasa iki tulus kanggo sirammu ya mung ana kowe ning atiku I'm not afraid of the dark.